Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal umumu utawi mati lampu. Ora ketok wong e, ora ketok. Bismillahirrahmanirrahim. Wal umumu utawi makna umum iku min sifatin nutki saking pira-pira sifate pengucap. Iku min sifatin nutki saking piro-piro sifatnya pengucap. Wala ya juzulan ora wenang apa dakwal umumi ngaku-ngaku umum fi ghairihi ing dalem liyane nutki minal fi'li nyatane penggawe wamalan perkara ya jri kang lumaku apa mah majrohu ing dalem nggon lumakoni fi'il kama kaya perkara fi jama'ihi ing dalem jama'e Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam baina salataini ing dalem antarane salat loro fi safari ing dalem lunga rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Al Bukhari Imam Bukhari fa innahu mongko setuhune safar iku la ya ummu ora umum apa safar as-safarat tawila ing safar kang adoh wal qasira lan cepak Fa'inahu mongkos duni safar iku innama yaqau angin pesine tumibo apa safar fi wahidin ing dalem perkara siji min huma sangking tawil wal qasir wa kamalan kaya perkara fi qobaihi ing dalem ngukumine Kanjeng Nabi bisyuf'ati kelawan syuf'ah lil jari kedue tangga rawahu ngriwayatake ing hadis sapa An-Nasa'i Imam Nasa'i Anil Hasani saking Hasan umum adalah bagian dari sifat-sifat ucapan. Jadi makna umum ini adalah bagian dari sifat-sifat ucapan. Wala ya juzu, maka tidak boleh mengklaim umum pada selain ucapan. Tidak boleh mengklaim umum pada selain ucapan. Yaitu berupa perbuatan atau yang sejenis. Ini tidak bisa diklaim menjadi umum. Seperti contoh Kanjeng Nabi menjamak dua sholat ketika bepergian. Ini tidak bisa menjadi umum karena bepergian ini ada yang bepergian jauh, ada yang bepergian dekat. Harus pilih salah satu, maka tidak bisa bepergian gebiah uyah penting lungo. Lungo iki ono bepergian jauh, ono bepergian dekat. Karena untuk menjamak, syaratnya jamak harus bepergian jauh. Bepergian yang dekat ora ento, bepergian dekat jamak tidak memenuhi syarat. Paling tidak ada yang menyatakan jamak itu 80 kilo. Ono sing ngarani 119 kilo. Ono sing ngarani 95 kilo. Tapi pada umumnya wis 80 kilo lah. 80 kilo pada umumnya.
Terus lagi ketika Kanjeng Nabi ngukumi syuf'ah. Akad syuf'ah ini akad seseorang yang kongsi berserikat. Ana wong loro ya. Contone iki sapa? Mudhofar karo karo sapa kae sing mburi kae? Azhar. Wah, Mudhofar karo Azhar iki kongsian. Ya, tuku sepeda. Sepeda ontel wis. Sepeda motor pas sepeda ontel. Wong loro nabung tabungane akeh. Baru ngono, wah ayo tuku sepeda motor yuk. Wah, sangune akeh dicelengi tabungane akeh. Cah loro tuku Honda, rego 15 juta. Rego 15 juta. Lah, wis bar mondok 15 juta iki kan wong loro iki. Akhire salah siji ne merabi. Bingung iki, wis saiki iki sapa iki? Heeh sapa? Honda. Honda ini. Honda tuku tahun 2020. Regane 15 juta. Akhire tahun 2025. Tahun 2025. Iki salah siji ne Pak Rabi akhirnya ini harus ada salah satu sing nyusui. Ya. Dibeli salah satu. Akhire golek ning browsing sekarang harga sepeda motor 2015 ya. Tahun 2025 ini harganya berapa? Biaya nak tuku 15 juta. Akhire didol ditaksir rego nak golek ning browsing itu 10 juta. Lah, akhire wong loro ya sapa sing tuku? Akhire nyusui 5 juta. Lah kuwi jenenge ngoyo ngono akad syuf'ah. Mone paronan, paronan. Padha paronan tuku sawah ya ngono, padha. Terus baru diparo ayo. Kudu mbalekke salah siji nyusui. Lah akad kaya ngono jenenge akad syuf'ah. Jadi kepemilikan salah satu dengan sing mone iki wong loro berserikat, ya wong loro malah dadi siji. Bismillahirrahmanirrahim. Mursalan rupa hadis mursal. Fa innahu mongko sedene qadha iku la ya umu ora umum. Apa qadha? Kula jarin ing saben-saben tangga. Lihtimali khususiyati krono mempere sifat kekhususan fidal gal jari ing dalam ikilah tonggo. Jadi hadis ini adalah hadis mursal dan tidak berlaku umum, tidak berlaku umum. Dimungkinkan adanya spesifikasi khusus pada tetangga tersebut. Ono keistimewaan, ono tonggo, ya apa tuku pekarangan. Akhirnya disusui salah siji. Nah, mau sepeda ya ngono, sepeda motor sing mene rego ngono kan mesti mudun. Ketika berkurang rego tahun 2025 piro? Malih 10 juta. Akhire sapa sing nyusui entuk balen duit 5 juta. Lah syuf'ah ini hak membeli barang yang berserikat. Mone akuisisi jenenge akuisisi ya. Barang sing mone wong loro akhire haknya dibeli menjadi milik salah satu dari kedua orang yang berserikat tadi. Ya kuwi jenenge akad syuf'ah. Boleh. Akad syuf'ah itu boleh bagi barang yang boleh dibagi. Bisa dibagi. Tidak boleh barang sesuatu yang tidak boleh dibagi. Contohnya apa? Contohnya mahar kok. Mahar kuwi iwadun anil butuhi. Mahar adalah ijol songko konoan kuwi. Iwadun anil butuhi. Lah entuk mahar, mahare piro? 5 juta. Aku nganu ya, paronan ya. Ora oh, butuh ki. Wong siji kok ora entuk poliandri kan ora entuk. Hah?
Lah nek utang ento utang nyelese mahar apa ora halan oh, entuk kok ora sepo ora spontan ora kontan bayari muajalan tak cicil. Jadi ora entuk ya kongsian apa jenenge mahar kok dibagi loro ora entuk. Nah, ayo paronan mahar yo, paronan mahar. Kok gantian? Ora entuk. Oh mahar itu iwadun anil but. Untuk sebagai ganti konoan kuwi. Lah nek ganti konoan kuwi ya ora entuk di gawe wong loro. Nak nyilih entuk nyilih. Nyilih duite gawe apa gawe mahar. Wong mahar ki wah sampean aja ngelangel. Walau bi khatami hadidin. Walau bi khatami hadi. Walaupun dengan cincin emas. Iki kadang pas gelap-gelapan ngene iki yo critane kok yo remang-remang. Ya. Jadi wong rabi iki mahar ana nang Jawa Timur mahar murah, ono sing 200, ono sing 1000, ono sing 500 gaya meni. Mahar nek ning kene yo paling ora kan yo ora anu ra 2 juta apa 5 juta ngono yo mahar yo. Tapi mbiyen nggonku iki mahare bojoku njaluk kon pe. Kon gawe macam-macam nutut di figura terus anu tanggali jadi anu tanggali biyen rabi umpama 2 November tahun 2007 akhirnya mahari ya 2110007 soalnya 2007 ini kengelan ya jadi 211.007 rupiah 2 11 00 7. Lah nak tak gawe 2 11 2007 iki berarti 2 juta 107 rupiah 110 rupiah kengelan lorone tak ilangi wae iki 2 11 00 7 2 November ya 007 jadi 211.000 punjul 7 rupiah aku dilambung golek kanca kae. Duit 7 rupiah ora. Dadi 5 rupiah karo 2 rupiah. Dilelah karang kanca ya entuk wae ning jowar kono. Entuk 2 rupiah. Karo 5 rupiah kan malah dadi 7. Lah 200 e iki tak goleke sing 20.000 kabeh sing anyar-anyar ngijorke ning bank. Wis tak geser ngono. Sret 200 eh 11.000 ne ya ngono. 11.000 ini ya 1.000 sing anyar karo 10.000 anyar wis entuk 211. Gerek 7 rupiah kricik-kricik loro. Siji 5 rupiah, sijine 2 rupiah. Saiki lan delalah berabi iki tak jarene Mbah Maimun kan wong nak rabi iki mahari sing akeh. Kuwi gawe modal baro barokah. Lah nggonku tak gawe figurane baru ora di duit tak cukup 200.000. Jadi saya utuh sekolah saya ne DU cukup 7 rupiah diutuh. Akhirnya tak ganti uang mainan. Jadi uang mainan tak saiki jek uang mainan. Tapi kan ono kaligrafi ne mbak. Gawe kanca. Jadi ono kaligrafi ne muter pinggir ini sahabat papat Abu Bakar Umar Utsman Ali. Ngono. Ya. Asallahu ayyu farriqona. Semoga Allah tidak memisahkan kita. Walaupun jauh tetap dekat di hati. Siji balik ning Sumatera, siji ning kene wong karang si ana ngaji, ana ning ning masjid, ana ning apa ning musala, ngimami traweh itu tugas. Lah bojone wis mangkat sik ning Sumatera kono. Wah, satu bulan ditinggal satu bulan tanggal selawe kayak langsung marani rono tekan kono kok bojoku prei wah wah lawa poso temenan kuwi tirakat temenan wis kene wis kenteng nganti lho jerine wingi ora aku tekan kono prei. Ya Allah pancen poso temo rambung berbodo wala poso tenan wis. Ya wis ra apa-apa asallahu ayu farriq alayu farriqona asallahu semoga Allah alayu farriqona tidak memisahkan kita kuwi simbule
Jadi moto hidupi asal lo ala yufarikuna iki gawe figura duwite lah ora macam-macam tak gawe kipas ngono wae ana gawe manuk ana gawe ngene kekeh duit nang wong duite ming 10 karo 12 siji kok kricike loro Bapak digawe masjid yo kengelan gawe manuk kengelan wis gawe kipas wis gampang sing penting kaligrafine apik tekan saiki tak tempel kene figura ya wis wes aku menurut ya, ini aku mau wes khos karo am gitu ya, wes tak sinau nih ya. Ya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tiwa jatung ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Tauda'tuka maqaratu wa mahafiltu wa mafahiltu Fardudun aya inda hajati ilaihi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.